Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la hawla wa la quwata illa billah. Kamin fiatina qalilatina khalaqat fiataka suratan biiznillah. Wallahu ma'asabirin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin وَخَلَقَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. وَقَالَ أَيْضًا مِنْ حَقِّ الْوَالِدِ عَلَى الْوَالِدِ ثَلَاثَةٌ أَزْيَادُ ayyuhsina ismahu ayyuzawi zawita abrak ayyuhandimahu al-kitab al-kitab ay al-Quran amma ba'du. Hadrat al-Muhtarami porohani poroh ulama burung jayi wantan ngarisani kubundeng para sesepuh ini sepuh haji sepuni wakas sepuh nikang sangat bulu hormati lan bulu punteni bulu pundi barokami wakil muni muni wantan ngarisani sanggani kubundeng kulo kepala desa desa Pandan Sari ini sebabnya kalau minggu itu diparingi alamat alamate bandingan ini kalau minggu dari dirubah alamatnya teng Pandan Sari kalau teng itu bawa alamat alamat di desa ini bandingan pada pada kecocok cuman pokoknya minggu dari dirubah alamatnya bandingan. Nah, terus lagi desanya Pandansari dulu ya. Ya. Kalau dengar sana, Bapak Bunda dulu. Bapak Kepala Desa Saprangkali Tipe Nonton, Bapak Kepala Desa Pandansari. Bapak Tama-tama Tipe Nonton, Saprangkali Tipe Nonton, Bapak Kepala Desa Saprangkali Tipe Nonton, Bapak Kepala Desa Saprangkali Tipe Nonton, dalam kibah Mas Pengantin dan Pengantin yang berbahagia dan dilantaran Dawi pun bersalah langsung naikkan sinapi lampai polo promo pernikahan alhamdulillah. Ini dia pikir kenalan dingin gitu ya. Api kepon kenalan dingin. Nepangaten Pak Bubulo Niki saking Karang Rena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Kulo dipun paringi asma asmane cendhak tur seperti ini. Sapa arane? U L I N N U A. Tok. Oh, sinten pun jenenge? Udin Huda Udin Nuha lahir tanggal 27 bulan bulan 4 tahun merongi ya berayana akan jenengan lah jangan jangan mulanya apakah yang apa mau jarak kondisi sini babakan tau siap babakan pernikahan jadi yang ora patut. Nah, dia orang ngerti babakan pernikahan, tapi kan yang penting ngerti teori netis, ini nembe praktek. Nah, jadi gue yeah. Mama berdekakan pada pembunci wonten ngarsani pun Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Satu makhluk panjang sedaya sakit napa sakit kondangan. Kondangan sekarang bahasa Arab kundang yang kundang dia sirakabe dan yang sing pada melun dongakaken intine wong kondangan kon pada ngapa kon pada dere ziyadah tutua dere nambai donga datang pengantin kekali datang raja ratu pengantin berdua semoga menjadi gelar genggang sakinah mawadah warahmah gelar genggang barokah dan moga-moga enggal enggal pinarin dan putekun genggang soleh kelawan solehah Allahumma jadi ini penjenengan rawuh wonten kalih samika ora pun ngapa-ngapa tapi kon padan dere ziyadatu doa dere nambahi doa dere ziyadatu doa datang raja ratu pangandan berdua ikhlas ibu nggih. Salam-salam mugi tansah sarira kanjeng mugi Nabi Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng sawet benjang wonten yaumil qiyamah amin Allahumma amin.
hilang kak kertas ini guys, ini cukup asmane pengantin apa nonton ini? Bukan nonton? Bingung-bingung ke pengantinnya siapa sih, Bu Mas apa nih? Ya, mau konten ini kalau nyewon lah tadi ini sewon, sewon ya? Ganti panjenengan dipun suwuni siada donganipun kagem pengantin berdua. Ganti ati coro wali matur arus pernikahan yaitu Mbak Pratiningsih Iwah Mas Pangga Hendro. Iya. Pun coro. Pak. Kami apapun coro. Ganti ati coro assalamualaikum yo. Mas Pangga Hendro Kuncoro keluarga ingkang barokah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang pinaringan barokah saking salah lan muga-muga kalian pinaringan putra-putri kang saleh kelawan salihah barokah barokahi Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bin Nabi Fahir bisyiril Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Ikhlas nggih. Tadi intine panjenengan kan rawuh wonten mriki kon padha ngapa ora kon ngapa-ngapa kon padha kondangan kondangan dingentikani kondangan sing kon padha melu dongakaken sing putu dongane wong kathah lu siji lare nembe disun nah utawa dikhitan men ngapa men larene dados lare ingkang sol sole apa soli soleh ya bener, soleh ya bener sing penting gue bocah lanang bocah watu aja jadi bocah soleh medeni apa soleh mendosol nembe wale oh iya sing penting gue bocah lanang soleh ya bener mulai ketang gak tau kon pada kumpul kon pada dere ziyadah donga kanti al-fatihah bareng-bareng aranita syakur wali matul khitah waro sing putu tuhane wong kathah napa lare nembe dipolo kramaken mergane tugase wong tua hake bocah kewajibane wong tua jere kanjeng nabi dirat kali abur ora ana telu sing pertama napa ayuh sina ismahu paringana jeneng sing apik kelawan bocah mergane nama itu doa asmo kinaryo sapa jeneng sing apik nomor loro tugasnya wong tua kewajibannya wong tua marang anak hake anak apa ayu zawi jahu ida adrok nikah akan lari nekwis nemu jodone alhamdulillah mas Pangga sama niko sama mengantik jodoh mbak Pratiningsih milo butuh temene wong kadah arane tasyakur bareng-bareng arane tasyakur wali mantul arus nomor telu sing butuh temene wong akeh nopo badhe tindak haji ben tindak e waras selamat kondure waras selamat arane al-fatihah bareng-bareng diarani tasyakur wali matus safar milo samniko kanti ati coro samniko mbak Pratiningsih Mas Pangga Hendro Kuncoro mau tenangkan bahagian pasukuran kon jawa tengah sarban Allah mau tenangkan tasakuran kon ditongakan bareng-bareng arani tasyakur wali matul arus ben keluarga ni gelar bengkang sakinah mawaddah warohmah amin Allahumma jadi intine namung ngoten kula dundang ado-ado ora kon ngapa-ngapa panjenengan rawuh ora kon ngapa-ngapa kejaba kon padha ngapa kon padha ndere ziyadatut doa derek nambahi iya nambahi donga pun kekarane wong akrame
bisa yen gampang luwe gampang yen angel angel Ustadz apa maning kiai nyong niku asline dalang dalang wayang kulit ya dalang wayang golek niki kenalan mawon dalang wayang kulit ngiblate Pak Dalang Gino Suwardi tali kisuk Gino Siso Carito nek dalang wayang golek ngiblate Abang Khusus Mono Suwardi milo teng mriki jane yen ora patut ngomong kaya niki ngastomik boten patut mulane tenton ngenjang ora nampak niki kaya niki lambung darane kiai niku mulane ngenjang ora nampak niki wayang kulit dalang wayang kulit kali dalang wayang golek dalang wayang kulit Ki Sugino Siswa Carito Swargi Nutuk Bantik Raja dalang wayang golek Abanus Mono Tegal milo kanti dongane senajan tembang nanging niki ana maknane monggo lagune dadi ati ya kaya apa lagune dadi ati diwiwiti langgam dadi ati sumangga kanto
kula ramal Kyai Haji Nazrullah Muhsan arep kayang apa yo nyong ora patut ngomongi pengantin mulane kula tembunge nganggone jere jere sapa jere ne Kyai ne kula jere ne guru-guru ne kula jere rama-rama ne kula bilang kene pun kula matur niki ana dasare tur ya nerusaken kendati pangendikane Kyai ne kula mujudake lur kengkeng sakinah mawaddah warahmah. Sakinah kuwi apa? Mawaddah kuwi apa? Warahmah kuwi apa? Sakinah niku nek cara karang renane sakinah niku cara nggon-nggon niku arane sake genah. Ya, sake genah keluarkan nek sake genah insyaallah keluargane tenang, mergane sakinah kuwi tenang. Tenang orang nek keluarga gumantung lawan lesan. Gumantung lawan lesan. Contohnya iki jadi misalnya bapaknya kundur kang sawah untuk kundur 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 ibunya jalan semongkong kondangan semuanya gue kondangan ini langkah langkah kondangan biar kondangan kelapa jajal bulannya gak nipun warga nih sakinan itu tenang gumantung lesan tapi kebri we oh ngerlesannya bagus insya Allah warga nih tenang contoh bapaknya saking sawah setengah gangsal kondur ibunya tembalet teng nopo macam teras di karung mentai ini ramane ini aku langsung bisa pusing ramah bapak kondong ini apa teh kopi atau susu duh tenang ramane yakin lah baru kayaknya ini aku bapaknya kon siram baru siram terus minum bersirnya kedokan dingin bo nah iya kedokan di situ kan pada masaran apa ngasar mbajan eh pergi dahar pada ribune mbak pengantin gawe wedang utek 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 wong wadon nekis bojo gampang ganjaran nih mbak pengantin gampang ganjaran nih wong wadon gawe wedang sing penting hati nih ikhlas sedoyo sing dilakukan di dalam rumah tangga ketika laki-laki karo perempuan lanang wadon bangun rumah tangga pada pemlebu di dalam ruang ibadah apapun yang dilakukan dalam ruang ibadah segala galanya jadi ibadah jadi ganjaran gawe wedang go bapake asal ikhlas jadi ganjaran setiap utek-utek ping wedang apakah dia cari utek-utek ya utek lah ya biasa setiap puteran yang sendok utek-utek wedang jadi ganjaran Allahumma mulanya mini punya ganjarannya akeh mbak pengantin itu udah gawetan udah pengen itu rong jam utak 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 tambah utak tambah banter tambah suai jadi ganjaran ganjarannya akeh mulanya ketika lana waton mas pengantin mbak pengantin bangun rumah tangga pada masuk di dalam ruang ibadah apapun yang dilakukan dalam ruang ibadah segala galane jadi ibadah bapak nganten arep kondangan pamit karo mama sing mas nyong kondangan nyucuk tangan ganjarane akeh banget nyucuk tangan tok asal ikhlas dadi ganjaran apa maning gue ganjarane kaya apa kaya dene nyucuk Hajar Aswad apa maning nek bojone ireng aswate nemen cek ora wong wadon gampang ganjarane contone mas pengantin kesel dipijeti wong wadon mijeti garwane pada pengemek ngemek Ka'bah berarti pira 35 juta berarti regane wong lanang 35 juta bo weh pada pe karo ngemek kapan nembe mijeti urung ngapuki yo iya berarti iki gedhe kancaran kaya ya dalang ya iya kaya ne wong wadon ngumbak katoke sing lanang siji ganjarane gede banget ganjarane 1000 ganjaran Allahumma katok siji lah ibune sepren-sepren ngombe katoke wong lanang tidak pakai banget siji bulannya mikir barang aja karo dalang yang mengkosori ibune langsung ngomong anu pak apa katoke ndi ana katoke tak bayangane coba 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 mulane wong wadon gampang golet ganjarane swargane wong wadon ada di dalam ridhone wong lanang ganjarane swargane wong lanang ana di dalam ridhone biyunge wong lanang manggon nang biyunge wong wadon manggon nang bojone golet ridhone karo insyaallah wong wadon gampang ganjarane wong wadon gampang ganjarane tur ya gampang dosane contoh ge
mereka ingin jatuh nang paru barang kawan ini kira-kira jatuh yang mulai kira-kira serasa nih wong pira yakin apa lah mungkin apa yang bingung anak-anaknya jatuh anak-anak aja gue berkondangan maka kondangan untuk jenangan kondangan ping 5 sedina kira-kira ganti kelambi ping pira ping 5 tapi penjenangan nang rumah kalau bocornya lu ada perkulau lagu yang tinggu baik bis mambune terasi mambune bangsem tinggu baik mulai nebong anak pada cepet patung yang bergana gede gue berlian enak rumah bermakan kondang lu jas makan kondangan oh bis kawin makan karo sing lanang mulai nebong waktu gampang ganjaran nih jatuh gampang dosane penjenangan mangkat kondangan pak yang bak mangkat kondangan iya salah mangkat kondangan pak iya sana mangkat sama kondangan iya mangkat ngapa sih mendingan ya duitnya nah mangkat kondangan tepun dua ketemu karo kanca-kanca nang kondangan sehat yuk alhamdulillah kayak gering-gering mau kelemu ngomongnya gering koro siji koro mani takon karo siji rumah anu pun yang tak kamen jan yang nemang-mangan tepang-tepang nemang-mangan dulu kanjan ngapur metu sakang kaya ngetrata agon ketemu kau kanjan nang jalan bali barang isi ngomong baik jan yakin tuh banget ini wakil cilik ekor oh mau padun gampang ganjaran itu ya gampang dok sane patut wong wadon cerewet patut wong wadon kakek ngomong patut wong wadon rata yang minggu mergane apa wong wadon turunane ibu Hawa Hawa pangucape mengomong Hawa Hawa wajar wong lanang patut meneng lesa kalem mereka ngomong mergane apa bapak kayak turunane Rama Adam pangucape mingkem Adam ora kakean om ora kakean Mbak Tiro ha? Ya cek bola dinangani lho bapaknya lho ya mergane apa wong lanang turunan era madan ditakdirakan ngelesa kalem menang rekakan omong bapaknya apa mana ini kelampin yang kesempat duduk oh wong lanang lah nenek diimbang-imbang aja nih gue nih anak bapaknya ditakoni sih jauh kan aja sih cik bapaknya apa kang di kang baru itu gua apa rokok rampung wong lanang tapi wong waktu takoni sih jawabannya telung lurung oh no jangan kang di bukan baru jangan ke bantai ini kisah bantai lo berlarang sih kelarang kapis itu berapa tengah cuma masih ngejutnya ini cuma keluarin yang isin orang juga apa-apa jumpa lah oh ditakoni sih jangan kong di bantai berambung kong rombongan apa dilah gue yang ngomong lantun mulanya wong waktu mbak pengantin gampang ganjaran itu ria gampang dosane kita takon ibu kita dalam bahasa apa mboten yakin jaminan ya ora ya ora pak bahasa apa mboten kurang gede-gede orang ibu ini indikar lah bahasa-bahasa mau ngapa bupat wangel jadi bupat wangel ya on keluargane sing sakinah ke babagan lesan lesane ditata lesane diatur mawadah apa gue dalangnya mawadah gue cinta tapi mahabbah ya pada cinta loro-loro ini mahabbah cuma maknane sejen angger mahabbah cinta nalikane nom cinta tapi barang tua hilang cinta nih mahabbah nalikane nom ayu cinta barang hilang ayu nih medu hilang terus nane mahabbah tapi nek mawaddah ayu nih ya kudu gelem ora ayu nih ya kudu gelem nome gelem tuane ya kudu anyar gelem bodoh nih ya kudu atau segelem amuan yang butuh boleh gelemnya kamu? Mau? Apa ini sangat santos? Wah, gue jenengnya mahab tapi menek mawat gak kayak mas mantin bapak ngante insya Allah cintanya karena gusti mau menek tersenang ke gusti Allah insya Allah pikan untuk warohmah apa gue kasih sayangi gusti Allah amin Allahumma
Kantilan rasa menikul lagu ne pengantin baru kagem pengantin baru kekali yeniku Mas Bangga Hendra Gunsur Miwah Mbak Pratiningsih kanti dongane panjenengan wasa men alhamdulillah dipundongaken sarang-sarang lagu ne pengantin baru mulane ana tembung ana lambang kabeh takwe Kanjeng Sunan Gandhi jaga yuk lagu ne pengantin baru kagem Mbak Pratiningsih Miwah Mas Bangga Hendra Gunsur selamat menempuh hidup baru sumangga katur ya. Keluarga jamung dati sakinah mawaddah warahmatullah jamung dati pengantin-pengantin rok tapi muga-muga enggal-enggal pinaringan putra-putri dan soleh kelawan soleha sambungin keturunan dan muga-muga besok tingkan dipun nikahaken gini kumbak pratining siniwa Mas Bangga Hendra Gunsur kagungan putra putri minangka sambungin turunan putra putri dan soleh kelawan soleh Allahumma cara nenggawe putra ora sembarangan kuduana tata carane kuduana proses kepriwe cara nenggawe dalangnya
kan teori. Teori. Tapi siapa jahat itu tutup perkara cara gue, tapi perkara teori. Ya teori, bukan teori. Teori. Iya. Cara nih gawe bocah sing soli-soli hati tidak semudah membolak-balikan telapak tangan soli-soli tidak, tapi tujuan tata cara nih ada urutan-urutan nih. Tuh priwe dalane nalikane wong lanang wonten ketemu arep gara PR. Arep padha ngapel punya pada gelut lah misalnya. Ya kue ketemu nih kue kudu ana salame, kudu ana tata cara nih kepriwe. Tadi nih karep gawe anak aja langsung labrung. Aja aja langsung dihancur bae aja tapi kudu ana tata carane. Anak nyunya melu kan jumbo nyong calon pengantin, pengantin anyar, pengantin bodol karo bodolan pengantin. Kabeh padha ngaji bareng kenapa nggih? Nggih nyong calon pengantin alhamdulillah ana pengantin anyar ana pengantin bodol karo bodolan. Kape foto ngaji-ngaji bareng milo kulungi ngaji pengantin anyar ya melu ngaji ibu sing dadi pengantin ya melu ngaji pada-pada ngaji moga-moga calon dadi wong sing pada-pada ngaji Allahumma lha iya gawe anak ora sekedar gawe anak-anak-anak tok tapi kudu ana tata carane misale kaya mas pengantin mengko ya niku mengko pengantin untuk tekan mari damar disambut alhamdulillah cinta kenapa wangi baca langsung lah bro kudunya anak tata cara ini kepriwe salam disit pengantin nanyar kudu salam marang pengantin wadon mas pengantin salam karo pengantin patung kepriwe salame ini mas pengantin nyora marah itu ya bermenidokan menidok menidokan ditulis ya kena assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmah apa maknane assalamualaikum keselamatan untukmu ya zaujati wahai istriku anti engkaulah babur rahmah pintu kebahagiaan untukku ya iya kue mah kue san ke salam ngosing wadon sing mbak pengantin ya nyucuk tangan rumah kabeh yang dilakukan dalam rumah tangga sedayane dadi ganjaran wis dadi anak misale sebulan rong bulan telung bulan patang bulan Gusti Allah paring do maring malaikat ya malaikat Uktub hadal janin arbangat tu asiyah he malaikat caket caket kengisi cabang bayi kelawan patang perkara apa siji jodoh nek loro rejekin nek teluk umur papat pati nek kabeh sedoyo niku tinulis nalikane cabang bayi namo tenge biyu umur bantang bulan utawa 120 dina apa tahapane patang puluh dina pertama bayi dadi banyu patang puluh dina keloro bayi dadi segumpal darah getih blondo patang puluh dina kaping telu dadi segumpal daging daging blondo diparingi nyawa paringi ruh van buhur dihidupkan nyawa ke dalam jabang bayi mulane wong Jawa ngerti rasa terima kasih ngerti rasa panuhun patang bulan tiang purbalingga biaya purbalingga biaya kejobong niki mawon tenangkan acara patang bulan dan singarane iya kue siji adalah bentuk rasa syukur kelawan Gusti loro bentuk rasa terima kasih kelawan Gusti teluk tata carane patang bulanan mawon tenangkan kumpul piyanyi kada pon pada melu dong akan wacana Quran wacana solawat itu adalah tata cara bagaimana menjadikan putra putri tato solare lare gang solek lawan solia ya. Nang wetenge biung dikenalkan dengan Quran dan solawat kui tata cara nah, wis tata bulan di wacana Quran wacana solawat tungane wong kada bareng bareng ayu 5 bulan 6 bulan bayi sempurna badannya tapi belum sempurna fisik organ tubuh di dalam organ tubuh organ dalam 7 bulan bayi wis mujud 7 bulan cabang bayi cungkiran sirai manggunang siap-siap arep meluncur mecodol apa yang mecodol ya lahir lah ini lah roer ya nah apa 7 bulan siap-siap mecodol mana
siap-siap keluar dari perut ibu, pitung wulan jungkiran, jungkiran bahasa Arab kabun, kabun piyai kecoba ngomong kabun angel datine keba. Nah, wet keba artine kabun, kabun artine jungkiran, sirai jabang bayi manggon nangisor, siap-siap arep meluncur keluar dari perut ibu, cara tembang mau copate micil, micil artine keluar, keluar saking bundi, saking wetenge biung, saking rahime ibu, lahir ke alam dun nia wis barang lahir ke priwe miki maning ayo sina ismahu paringanan jeneng sing bagus kelawan bocah milo mas pengantin alikane panjenengan mungkin dipun maringi putra umpaminipun putrane jaler napa istri paringono jeneng sing bagus nek putrane jaler kepripun kon pada niru jenenge nabi karo rasul misale ibune nyong ganak lanang dalange barep lanang jenenge sebab dalange Adam konak maning lanang maning nomor loro jenenge Idris konak telur nung konak selawe Muhammad berapa pau dalang dalang ora masalah jenenge akeh anak akeh rezeki Allahumma nek ora kuwe dalange sapa kon pada niru jenenge sapa Abdul utawa Abdullah Abdul sapa Abdullah sapa nek ora Ahmad utawa Muhammad Ahmad sapa Muhammad sapa misale anu dalange nyong tak jeneng anak lanang sapa Bu tak jenengi Abdul Sarkali mat ini banget tambah wis artine Bu Abdul kesasar nang kondi. Wah. Sora papa mergane wong Jawa ngerti jenenge bocah nggo anak. Nek nyong besok di anak, dalange sapa dijeneng anak anak lanang tak jenengi Lintang Aji. Mat ini banget ke maknane apa dalange lintang kuwi bintang manggon atur nang dhuwur, Aji tegese sing dihormati, manggon nang dhuwur lan sing dihormati wong sing dijenengi lintang aja insya Allah manggun nang dhuwur derajat dhuwur lan dihormati piyayi kathah mulane bapake langkung ngertos tak jenengi sapa anakku luwih ngerti sing penting oleh gawe aja sembarang gawe jenang pete lahir Selasa pon dijenengi lahir Setu pon dijenengi tupon aja salah gawe gawe jeneng sing ana artine lan ana maknane mergane dongane wong tua ada di dalam nama si bocah wis pitung wulan ngadakan acara kebaya diwacana kurang wacana sholat kita tata cara menjadikan putra putri ingkang soleh kelawan sholihah barang lahir bar tembang mocopat mijil anamaning mocopat kinandri kinandri apa bocah dikandeni kelawan agama kelawan akhlak ayu adrimahu alkitab alkitab ay alquran itu kasih wong tua mulang na quran maring bocah dan yang orang tayu ulang dalange pondokaken pesantrenaken sekolahaken men ngerti agama ngerti ilmu mergane bocah besok sing arep ndongakna wong tua nalikane wong tua seda pada takut panjang nyong mati yang udah dongana tangga-tangga nih nyong iya tangga-tangga nih jeneng nih iya sing dongakna iya paling ya pitung sore rok paling ya patang puluh dinane paling ya satu dinane paling sewu dinane benek bedangan nih main mangkate gasik mangkate dana bergudang ngaroke tuh ya paling ya kairi ya mangkate yang udah tim mangkate kairi paling nih gasik iya anggar tuh mangi gede talilane seru banget dada elma dada elma tapi barang tuh mangi cilik loh udah talilan dah iya semua rok ya iya tangga tempat sing dong iya tapi sing saben sore neng dong akan wong tua saben malam jumat dong akan wong tua saben bulan neng dong wong tua sapa ora kejabat dia putra putri ingkang purun dong akan wong tua nalekane piyayi wong tua tiang sepuh seda wonten alam kubur milo penting banget anggone bebojoan dipun paringi putra putri ingkang saleh kelawan sing gelem dongakna wong tua nalekane wong tuane seda seger banget bahagia banget bunga banget wong tua seda putra putrane purun dongakaken utuh bandha merah meruh utuh umah gede utuh mobil mewah tapi ngamal lan
ini putra putri sing kanggo ngapa kanggo ngenteng-ngenteng kelawan bebane wong tua nalikane wong tua seda tengalam kubur mulane wong tua jamung di anak sing Peter Top aja di anak sing tayi ngapa-apa tapi muga-muga di putra putri kaya dene Mas Pangga Hendro Kuncoro miwa Mbak Pratiningsih angine pun bangun polokro membangun rumah tangga aja mung dadi sakinah mawaddah warahmatullah tapi muga putra putri ini putra putri ingkang soleh kelawan solihah ingkang bisa nyuarga ake wong tua swarga dunia swarga akhirat mulia dunia mulia akhirat bahagia dunia bahagia akhirat amin Allahumma ganti dongane tak lelo-lelo-le juk mugia Mas Pangga Hendro Kuncoro bebah Mbak Pratiningsih tato soklar bengkang sakna batu romalan putra putri ini putra putri ingkang soleh kelawan solihah kaya jadi tembang-tembangnya tak lelo-lelo ledung sumonggo kaya ngopo lagune tak lelo-lelo ledung monggo
Pandan Sari Kecopong Murbalingga Tanten Mas Pangga Hendro Kuncoro Putranipun Almarhum Bapa Rudi Mewa Ibu Siti Sumbiah Mohon tening bandingan Mugiang ini pun bangun Bali Wismo Lar Benggang Sakinah Mawata Warmalan Rezeki Renggang Barokah Lantan Sah Ibu Karin Putra Putri Ingkang Soleh Kelawan Soleha Amin Allahumma Barokatil Fatihah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kami kali kagem sedaya para bapak ibu. Mugi ingkang sami kembali manunggal kanthi dere sehat donga. Mugi-mugi dipun ganjar kelawan kebagusan wonten ngarsa dalem Allah dados ngamal kebagusan Allahumma. Mugi-mugi sami rautan sedipun paringi sehat waras badan atine. Mugi tansah kadhar rezekine, tansah panjang yuswane, barokah umure, slamet dunya akhirat lan pun paringi putra-putri ingkang saleh kelawan saleh lan mugi wonten pandan jare kecapa mugi tansah selatah ingkang baldatun thayyibatun rabbul ghafur. Papan ingkang ada majeng tentrem gamelan kula jinawi ibarat Katil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Allahumma aghnini bi halalika an haramika wa bi batil amman siwaka. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni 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 warfa'ni wahdini wa'afini wa'afani. Allahumma ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wa minkum kantin dereja tetunga namung temeriki kula minangka cucuk lampah minangka pandonganipun Ibu Siti Sumbiah lan warga masyarakat ingkang sami kembali manunggal dereja tetunga mugi tansah kasebatan Mas Pangga Hendro Kuncoro memang Mbak Pratiningsih bangun keluarga bangun Bali Wismo keluarga yang adem ayem tentrem barokah lan barokai keluarga yang sakinah tenang mawaddah saling mencintai karena Allah lan warahmah pinaran kalau sesayangi Gusti Allah amin Allahumma ya Rabbal Alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mami sama jadi.